Omongnya nyelera putra bocah ini kacungnya nih kacengan turunan orang kacung kacungnya bae kacung turunan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ini agamanya Kristen oke gitu. Jawab posisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ngeten iki lho, tanda-tanda arep dicek Pak Purnomo. Kakek kok kuyok iki kono ya. Mulai kowe mau marani sedit lho. Pulang mau iki jero pipis. Kulo tuan rumah sapa kowe? Jenenge juga. Hei, assalamualaikum. Iki ngene. Iki acara pernikahan tasakrone pernikahan Devita sama Mas juga nggih. Yoga tukang kendaki bojone siji masa rabi loro iki. Hei, bojomu siji. Kan tambah kowe. Maksudnya Mas Yoga iki kan Mas Yoga main maju. Lah iki mau sing dadi manten Mas Yoga main beton. Beton. Winong. Wong iki aja kaya ngono, wong iki duwe, yen duwe. Maksudnya duwe apa ning kene? Lah ya iki diucapke Mas Yoga karo temenan beda. Piye duwe Mas? Mugi-mugi kagem Mbak Devita kalih Mas Raka Yoga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Iya. Wis sing wis sakinah mawaddah warahmah. Wis mau keluarga langgeng diparingi apa jenenge? Ngomongan nanggap kanilane koyo ngene kok. Ojo ada sing yo. Enak sing berkacu kok. Enak jane berkacu. Enak jane. Mas Yoga dan Mbak Sinan, Mbak Devita matur suwun sangat punimbali warga masyarakat Winong lan Reok Simo Mudo Manggolo, Simo Pati Puraga komplit ning kene. Keredengaken panjenengan. Iki jare wayangan, Pak. Wayangan iki Joko Project. Aku dhewe ra delok wayangan arek saki. Iki mau iki wayangan, iki mau reokan jago mebet. Iki mau aku di WA, Mas Agus. Awake dhewe kon menghibur tenanan, jungkir wali tenanan, jungkir wali tepuk tangane banter. Mas Yoga karo Mbak Devita karo Mas Samsul jare iya juragane Pak Samsul juragane milik Jawa gede wong ngalah juragane Pak Samsul karo apa lek ngarane perusahaan Ijo Motor awake Pak aja sih oke-oke sih ngajak iki mendem lho. Oh iya Ragus. Baik, bagianmu. Tenang pemirsa. Lah. Diceluk Pak Samsul lho, Cak. Nggih. Nggih. Wah. Jan, lah, oke. Yang kali, Pak. Oke, warna gudet pun kari wis. Pak Samsul ganti. Hei, ini ditumung lor. Yo. Oh, lah, matur suwun. Pak Samsul, boten sare pot-pot tas e. Oh iya. Nggih, matur suwun sangat, Bu.
Kowe oleh piro iki? 100. Jari tuan rumah kentus tanggapan iki nong iki oleh 100 oprol ping 100. Monggo. Iki sampe ngono lho. Setuju. Ping 3. Oke. Tambah 150 terus. Ayo parecing yuk. 100. Ora, ojo pekan. Rakorte kelu. Berarti sana aku itu. Rakorte kelu. Jembatan gas. Jembatan ini ndi kene? Kak. Yo modern nek kotoran aku sik wani. Yo. Jalan. Oh. Bos Samsul. Iwan 50 ya. Iwan 50 nek aku ngombe kok ya. Ayo, ya. Kau Pak Samsul kok kancane mau sak ngono. Patambane ya Allah. Oh, kau aku mau lho Pak ini. Pak Samsul iki Pak Samsul aku di sini ora mergo tenggorokane loro. Tenggorok bliye nek Jawa. Ayo bener Pak. Yo. Meja mati sekali. Aku sapa
kancaku. Kanca 30-an, Mas. Nek kono. Kuwi. Ada Kek. Iki kancaku kanca kenal anake. Aku pitik ora tau ketemu. Masa to, Mas? Ora mungkin. Jan aku yang ngene iki pon aku lanang kudu nabung lho, Mas. Parah. Kowe iki lanang. Aku lanang. Iso. Kowe mau takon ngono kan lho, juragane nunggu kamu. Ya ngemis lho biasa. Ya cilik to nyemis, ya perai to, Mas. Iki wis 100 Kek. Iya, iya Mas, ya. Tiwas kota tampilnya tanam lebo ngono lho, Mas. Pacar. Ya kok nyapa? Ini kan mau bos pasangane Mas Agus ngomong Bella ki ayu neng kok duwe tower. Hei, biar pandanganku yo ayu lho. Lah kok berkacu. Werowe. Iki ki Bella Safira. Werowe sambene. Kuwi tak boto. Kamu padane komedi ketek. Iki wong tak gapar aja wirawiri. Iki lho. Awake dhewe niki ditonton sing main sing mening, ditonton main sing profesional. Kowe kudu mesra karo pasanganmu. Lah mesra opo cemidinan ambine. Gak. Iki cemidinku wedi. Iki Madane wong-wong gedhe Wong aja iki. Ora sing cilik apa? Elah dome sing cilik. Heeh. Kowe iso mesra. Mesra contonan kaya aku karo bebekku sing. Kowe hari iki luwak bengkoang iki. Yo anu, yo ngono kae. Iya. Oke, bar iki. Aku tak golek mesra karo pacarku sing kene. Oh iki kene. Karo iki. Mesra aku tak golek dhewe. Yo Mas. Jane lek mulai kaya pitik memeti ya. Bocahmu lho, apa jenenge kebayake utuh. Bolong iki. Ayo nembe kanggo ngene iki. Iki lho bolong.
Bocah kebayaan. Loh, ini pilihan gede dhuwur putih. Gede dudasmu peci. Dewi. Luwih kok. Tapi yang ini. Ayo gadal dibuka nih. Aku ya, Dek. Dal. Ngono Dek, aku Dek. Lah, wong loro tok. Ora usah perlu ngene. Loro aku ganteng karo ayu. Alah. Hei. Lah kok kowe kaya gendeng. Lho iso we. Iso we ngene iki. Iso. Amin dasu. Bajal. Iki wis ngedrek aku. Bintang kowe dhuwur wae diedrek iki buta terong. Hei. Kamu iki lho. Iki nang suwung iki nang upuk iki tenang kok getokan iku kek rane kapal nggo cadol iku.